Assalamualaikum para rawuh ingkang kinurmatan. Ing wekdal punika kawula badhe nyariosaken bab pendidikan. Aku Bima lan ana kancane. Aku Bima badhe maringi materi dhateng para putra bangsa. Para generasi nom, ojo pisan-pisan nganggep sepele ilmu kawula. Pendidikan punika boten namung bab maca lan nyerat, boten ugi namung moyak biji ingkang inggil. Pendidikan punika proses bentuk pikiran, watak lan manah. Kanthi pendidikan manungsa saged mbedakaken ingkang leres lan ingkang lepat, sinau jujur, tanggung jawab lan ngajeni sapadha-padha. Pancen sinau kadangkala rasa sayang, tugas numpuk, ujian rawuh silih berganti, nanging elinga sedaya punika bagian saking lelampahan tumuju masa ngajeng. Ilmu punika cahaya, tanpa ilmu manungsa mlampah boten ing pepeteng. Kanthi ilmu iki saged madangi diri piyambak lan tiyang sanes. Mila sinaunan kanthi temen lan sregep, ngajeni guru, rungokno pitutur tiyang sepuh lan gunakno ilmu kangge kabecikan, dudu kangge kasombongan. Mugi kita sedaya dados menungsa ingkang kaparingan pendidikan, pinter pikirane, luhur budine, lan migunani tumrap bangsa lan nagari. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.